Sunnatu utawi sunnat iku takziatul musabi iku takziah wong sing dipekenani musibah fiha ing dalam musibatihi niki cara tenggene ni, bahwa itu somat ke? Jadi as-sunnatu niku mubtada khabari ta'ziyah. Jadi utawi sunnat iku ta'ziyah wong sing dikenani musibah fiha ai fi musibatihi. Sampai kapan ta'ziyah niku salasa ayyamin in dalam telu pira dina tuwali engkang nyandingi apa salasa ayyam dafnahu ing mendem iku mayit. Maksudipun termasuk kesunatan meneh atau istilah pun tak ziyah niku hukum pun sunat. Jadi nak ono wong di musibah kerabat yang mati atau apa niku sunat sampai tak ziyah. Ngantos kapan? Ngantos tiga dinten mulai saking pemakaman. Kala niku nak sampai hadir maksudipun mboten lunga waktu niku. Tapi nak sampai lunga benten meneh. Pas ono tunggu ni sampai mati, sampai lungo. Niku tak sia kapan mungkin nak sampai tuki tak sia. Walaupun lebih sangking apa tiga tinta. Wajawazul buka bi khairi darbi wajhin wala nauhin wa syaqi thawbi Wajawazulan pada menangakan ulama al-buka a'ing nangis Kau bi khairi wajhin Bi <tum> khairi darbi wajhin Kelawan tanpa mukul rai wala nauhin lan ora mbateraken swara kanthi nyebut kaapian-kaapiane mayit washaqi tsaubin lan waibaju dadi nangis tok nek na ana mayit nggih mati niki kenek keluargane sampean kapundhut terus sampean nangis ngaten nota selohe ngaten mboten masalah pokoke aja sampe kali mukul mukul rai kali pengok-pengok nyebut noka api ane majid kali nyuwek-nyuwek kelambi lah nak ngoten beten beten angsal haram ngoten itu kita zakati zakati utawi iki kita martela akan zakat wa inna fardu ala aslama hurin mu ayyanin wa mil kuntum lan angin pastine utai fardu fardu zakat Iku alaman ingatasi wong aslama kang islam sopoman hurin kang merdeka, mu'ayanin kang tin tertentu akan. Maksudnya pun, sing kewajiban zakat ini yang muslim, hur, mu'ayan. Jadi ditertentu setunggal sedungkal atau kadah. Jadi ini kumaliki atau mawkuf alaihime. Kalau mulanya nalikannya, sing miliki niki atau nalikannya, barang niku diwakafnya, tinggi ini, fukara atau masjid, atau pondok. Nego buatan wajib di zakati Mereka ini wajib malik si mu'ay Mu'ayyan Wa milkun tumima Lan utai milik ikut tumima Disempurna akan apa milik Miliknya kedah tam ya. Jadi nak miliknya tereng tam Nego buatan kewajiban zakat Kata supamane menuju kitabah Niki cicilani akad kitabah Tereng wajib di Keranten milik mereka tereng Tereng tam Kala al rahimahullahu taala fi ibilin wa bagarin wa aghnam bi syarti haulin wa nisabin wa sadam Lah perkara sing kudu fi ibilin ing dalem unta wa bagarin lan sapi wa aghnam lan biri-biri wedhus niki sing kudu dizakati unta sapi wedhus bi syarti haulin kelawan syarat haul yani setahun kalau anisa bil lansab isti'am lan ismu isti'am yaani mangon aisa min lil mashiyah dadi maknane perkara sing kudu dijagati niku sangking hayawan iku untuk sapi wedhus berarti kados ayam piring mboten wajib dijagati ngaten mawon syaratipun kudu tenggen jenengan dados milik jenengan pun wonten setunggal tahun lan kabeh niku pun wonten setunggal nisab lan saum yakni mangon dewi mboten dipakani. Berarti nak samen nging wedhus 40 tapi sampean pakani, sampean retno, sampean pakani niki berarti mboten wajib dizakati. Wadah bin wa fiddatin ghaira huli jaza walau ujira lil musta'miri. Wadah bin lan ing dalem mas wa fiddatin lan selaka niki sing kudu dizakati meneh. Mas selaka tapi salintune perhiasan ghaira ghairi. ghairi huliyin, ghaira huliyin, sakliani perhiasan. jaza ingkang wana ngoboh huli, tapi nak emas gak rupi perhiasan, sing mubah, obo wonten wantan tiang estri, dibi perhiasan emas, gelang, kalung, wantan satu nisab, tetap wajib wajibisakan. Walau ujirong, lansena janti sewak na oboh huli, lil musta'mili maring wang sin obo ikut jening ngengguh. Ada lanang, tuku gelang, tuku kalung Tapi mboten tinggi dewi tujuan ini Disilih no Atau disewa no Ini tetap mboten wajib disagati Kala wa ardi matajarin waribhin hasola Bisharti haulin wa nisa bin kamala Wa ardi matajarin lan bunda dagangan Waribhin lan padi. Hasola kang hasil abaribah Bisharti haulin kelawan syarat setahun Wa nisa bin lan sa'nisab sa kamala engkang sempurna apa haul nisab zakat tijarah niki nggih dadi sampean dagang niku delok mengken nek panjenengan pun setaun kok wonten setunggal nisab kudu dipun dalaken zakate umpami njenengan dagang mulai wulan syawal tanggal setunggal iku kok nalikane dhuwi syawal meneh tingali barang-barang sing teng toko sampean karo duit sing sampean lakokno iku total kabeh wonen satoni nisab napa mboten nek nggih berarti sampeyan wajib zakat nek dereng wonten nisab nggih mboten wajib zakat atawa sudah ada satu nisob tapi dereng wonten haul nggih mboten wajib ditelake zakate niku maksudipun wa ardhimatjarin ila akhirih wa jinsiiku tin bihtiyari min aina bin wa rutabin wa zira'i wa lan jenisipun ora krasa iki kekuatan bihtiyari top ini kelawan milie wateke an adam mena ina bin sangking nabu anggur waruto bin lan kur top wazar in lan zara koko atau tanduran maksudipun perkara sing wajib di menah itu perkara sing dikai kekuatan sing rupa wiji wijian eh kados dene gabah ini para apa beras jagung niki kedah tidaklah kena zakat sedoyo anggur juga kedah tidaklah kena kurma nggih nggih la syarate tuhun wa nisabu habun wazahun zahwun fi thimari yabdu wa utai syarate wujub zakat fil muqtat syarate wajib zakat nok perkara sing kekuatan Anisobu ikus anisob idia sedu ing dalam waktu ne atas apa habun apa wiji wazahun lan zahun yani butuh sholat Yabdiu kang pratelo apa zahwan fis-timari ing dalem pira-pira wawan. Arsine maknane zahwan iku ya dadi ya talawan niku dadi umur ana warnane niku sebab kados pelem upama-upama niki. Tapi wong niki khusus tenganggur kalian kalena apa teng kene kurma. Dadi maksudipun wis budi ushlah. Qala yabdiu pratelo apa zahwan fis-timari ing dalem pira-pira wawan. Dadi maksudipun kados wiji-wijian sing dike kekuatan niku wajib di zakati ketaalukan hukum wajib zakat nak panten sampun atos jadi kapan wis atos niku walaupun sebagian to niku pun namanya pun apa mun hukum wajib zakat qala al muallif taala qala al muallif taala berarti nak kados jagung piring nika nggih mon atos wijine cara anu diwi unda terus di PP niki mun mboten basa mun istidatul hab nika mun ketaalukan hukumna no basa zakat wis apa kenek diapak-apakno kudu dizakati dhisik wazahun fil thimari yabdu ngaten syarat e nak wewuhan kados mau kurma utawi anggur kudu wis butuh wis -salah. na urang butuh wis berarti dereng ketaklukkan zakat fi bil an-nisa usri khamsun lahasatun wa kulli khamsi fi bil an-nisa usri ae napa iku jene an-nisa usri utawi luh sitik-sitik eni sobe sopi sing pokok bilin bil dalam napa unta iku khamsun iku lima lahai ku keduwe khamsun syatun utawa dusiji maksudipun unta niku wajib dizakati namun wonten sane isop kan lan isope pinten imbil niku gangsal la tiap gangsal unta zakati rubi wedhus setunggal wa khamsin minha lan iku tetep ing dalem sabun saben lima minda sanging ibil liarba in ma'al isyirin papat serta nerong puluh don utawi wadus do'nun wadus kibas wadus tumbuhani. Tam magang sempurna lahu ketuhi don opo amun opo setaun. Kola wa anzun otowo otowadus kacang amani ai tam malahu amani sing sempurna opo rong taun. Maksud ibon, nalikannya untuk niku lima ngantos patilikur niku zakati perlima wedhus wadus perlima jadi maksudnya pun 10 sepuluh berarti kali wedhus lima last, berarti telung wadus nampak patilikur untuk niku ya pun bon, ya lalu wesa niki nak mulai selawik ganti wesa bintu mahat lalu wadus yang ditambah zakatkan ke untuk niki terserah sampean kenging botokna rupa wedhus d'an kibas niki sing umur setaun atau wedhus kacang umur kalih taun fil khamsi isrina bindul bindun lil mahat wa fi thalathina wasittin iftirad bindilabun sanatain istagmalat sittin wa arba'ina haiqatun Fil khamsi wal isyirina iku ing dalam selawi bintun utawi Anak wedok lil mahot Ini bintul mah Mahot Dalam bahwa idaran mahot Mereka ini wiswayai susuni agung Mereka ini dadi Jadi walhasil kapan unta niki selawi Zakati bintan Zakati bint Utawi oleh diwajib no Unta binti labun Sanata ini malat istakmalatkan nyempurna no binti labun sanataini ingrong taun jadi nak untuk nikumun telung puluh enam kewajibannya ganti saat ini bintu labun, ya untuk umur pinten kalih taun sempurna sitin wa arba'inah hikotun sabat iku tetap ing dalam nem lan batang puluh hikotun utai hikoh sabat akan tetap untuk hikoh ya itu untuk sing umur telung tahun jangkep masuk tinggi ini umur keempat. Jadi walhasil nak ono onto kok bon pinter patang puluh enam niki zakat rupi hekoh. Wajad atun lil fardima ma sitini sitin wasab inab Kalau wajad atun utawi onto jadah. Jadah niku sing umur patang tahun sempurna. Masuk tinggini limo. Iku lilfardi. Iku ketuisi cimak sitin sertane niswida. A-a. Tadi masuk kagungan. Unto 61 Iku zakati rupi jada. Ah. Jadaaniku untuk sing umur patang dah, Tahun sempurna Sitin wasap ina. Iku ing dalem. Untuk 76 puluh enam, Ibnatalabunin utawi pintu lapun luruh, Dan aspitung puluh enam, Ini kita katakan pintu lapun kali, Fil fardhi wa tis'ina di fulhika, Wal fardhi ma'ishrina, Fil fardhi wa tis'ina di fulhikati, Wal fardhi ma'ishrina ba'dalmi'ati, iku ing dalam siji lan sangang puluh berarti sangang puluh siji di fullkoti uta dilanito berarti nak ana wong duwe un sangang puluh siji niki zakat heohh kalih wong dikful full berarti hikoh loro. Walfarlan iku ing dalam sijimak Irinasretanane rong puluh bakdal Miati dalam sau satu lanak satu likur salah Satul bana timin labuni Utawi telu pintu labun Sangking napa iku jin salah satu lebanat ke Utawi telu napa piro-piro wadon Mim laburin sangking labun Untuk sengakai susune Yakni pintu labun tiga Kala pintu labuni kula arba'ina Kala al-mu'allifu rahimullahu ta'ala Wahikatan likulli khamsinah subi Asli ni uhsub ngitunga bintal labu ni ing bintul labun kula arba ing dalam sabun-sabun patang -sabun buluh wahikotan lan ing hikoh likul li khamsin maring sabun-sabun iki lima buluh lah setelah munggah-munggah waw saiki ana paduan pokoke tiap patang buluh ini bintul labun, tiap lima buluh hik, hikoh, jadi satu sekat berarti bintan iki bagaimana hikoh bintan ini gini wa'fu anil aukasi lan becik ngepura siro sangging pira-pira wakes wakas itu berkara yang antaranya nisob kali ni ini wakas, jadi antaranya nisob, jadi ini upamanya antaranya lima kali sepuluh enam itu walusongan, ini wakas wakas itu ini makfuh maksudnya makfuh berarti nanti untuk lima kali gada untuk enam atau songo, ini saya katakan semua sama ini benar-benar siji 10 untuk loro tapi nanti seolah-seolah setelah sepat belas ini Werdus itu apakah? Sekali, contoh sekali, werdus no, sekali. Lihat, ini adalah wakas. So, Jadi antaranya tempat pemindahan. Pemindahan ini adalah apakah? Wakas. nisabu abu qorin thalathuna wafi kulli thalathina tabi'un yaqtafi nisabu abu qorin utai nisabu piro-piro sapi iku thalathuna iku telung puluh. Nah, nisabu sapi ini telung puluh. Jadi tidak kagungan sapi dikang dosa. Lihat, ini hal. Mbok, apa, ngon, ini berarti wajib di zakati wafi kulli thalathina lan iku indalam saban-saban telung tabi utawi tabi zakati ruba tabi sapi sing umur setahun yakutafi kang isa anut abu tabi anut nubu'i kawalil mu'alifu rahimullah ta'ala jadi tiap wong duwi sapi di kang dosa, di zakat, rubi sapi cilik umur setahun Musinnatun fi kulli arba'ini Aizatu sintaini minas sinini Kala musinnatun utawi sapi sing musinnah sing umur napa Aa, aa napa iku jeng nerong tahun Fi kulli arba'in iku in dalam saban-saban patang buluh Jadi nak ada kok di patang buluh sapi Wajib kita lakukan musinnah Aizah tuh sinten ta ini iki ceth kucing ne loro minus ini saking Biroboro umur dadi nek ana sapi A -a -a, kok umure jangkep rong taun niku istilah jene musin musinnah la musinnah niki kangge zakate sapi sing punapa nyampe sekawan dosa wal biha ka syati iblin naami Wal arbauna utawi patang buluh Iya niso bulgonami iku niso pe wedus Nah saman kagungan wedus sesono patang bulu Wesono setahun bisan Ya berarti wajib zakat Jadi sak niso pe ini 40 Syatun biha A'a kualal mu'alifu rahimullahu ta'ala A'a syatun biha Kelawan iki arba'in Syatun wajib apa syah Maksudipun Nalikan itu yang gadah wadah sepatang Niki diwajib Nongedalakan zakat Yaitu wedhus setunggal sing wedhus niki Kasyati iblin na'ami Kaya tini wadus Si rojo koyo ni Unto ni rojo koyo Maksudnya kenek Kena rupa do'nin Kena rupa ma'zin Kalo do'nin umur setahun rupi Umur dua tahun Wadikfu sittina ila wahidati Syatani wal ihdawaw Dikfulmi ati Wadifu sitina Napa iku jengene ila wahidatin Otawi zakate Doblane 60 Tama kamar siji berarti Satu sepindahan Aa, Satu selikur Iku syatani Iku wadus loro Kala jadi wong di diwadus Satu selikur berarti zakate wadus kali Wal ihda wadifu Mi'ati Otawi zakate siji Lati kelalai mi'ah kok mesti iki kakekinan to ana apa asal insyaallah moten tadin ana wong duwe wedus 201 wal ihda iku salasun iku telu menasia saking pira-pira nopo wedus berarti jagate telung wedus tammasyatun likulli mi'atin kul hujima Kala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala Tamma nabu iku jingin ha'a Sempurna apa ikilah fardu Yang ikilah kewajiban Aikamulah hadhal fardu Terus akhirnya as ningkat meneh ningkat meneh Syatun likun limiatin Kul hudima Utawi Satu wadus Iku hudima adin wajib akan syatun likun limiatin Kedui saban saben nabu satus Kul ngucapa sopa siroh Lah nak mungkin pun munggah telung atus ngaten berarti telung, atu, telung atus telu wedus patang atus berarti patang wedus per satu saiki zakatnya napa wedus setunggal qala al walifu rahimallahu taala Malul khali ta'ini ma'lil mufradi in mashra'un wa masyra'un yatta'khidi Malul khalito ini utai bondone wong loro sing cecampuran iku kamalil mufradi kaya dene wong bondone wong sing dhewe an wong ingkang ijen In masyra'un lamun tunggal siji apa masyra' masyra' niku panggonan tempate masyiah nalikane badhe diombeni Wa masrahun lan masrah tempat kumpulé masyiah ketika badhe dingon ya tahid terse tunggal siji apa iki masyra'ate masrah Wal fahlu war rami Jadi nak di wedhus ya patang buluan dicampur kali wedhus wong patang buluan jadi wolong niki Zagatai kaya wong siji dati ni dati nak wong nyampur bondo ni khiltotu syuyuk otowi khiltotu lijiwar niki mpun menggen dati ni dianggap maleku kaya-kaya gadak ni setunggal Kalau menjawab dengan syarat ini, Masrohi, Masrohi, ini Pado Kabeh, Pado meneng, wal fahlulan lanangani, Waroilan wangsing angon, Wa ardul halabi, Lan bumi ni halab, Ia yani ini ngepoh. Jadi tempatnya ngepoh, Ngeketa sami setoyo, Wafi murahilai lihalan, in dalam kandangi, Bengi nemasya, Wal masrobi lan bangunan, Apa ngombe? Kutu Kabeh ini, Aishruna mithqalan nisabun lizahab Wami mi'ata dirhami wajab Aishruna utawi rong puluh abani mithqalan Iku nisabun, iku nisab lizahab Ikuti mas iku wajab Wa mi'ata dirhami fi hidatin A'a kawalal mu'alifu rahimallahu ta'ala Allah oh, Gusti nyuwun ngapura Isruna miskolan utawi rong puluh Apa ni miskol ikuni sobun ikuni sob li mas paling sedikit pindah ni Dua puluh miskol Wa ata dirhamin Wa ata dirhami fiddotin Ay fiddah nisabul dirhamin terus fitotin cer gua covid ya Allah ya Rabbi ya Allah turun oh, kok pengen ya apa ya hmm. kapan kayak satu turun nih ki ah. Wa mi'ata dirhami fi wa mi'ata dirhami fiddatin wajib. Niki wa mi'ata dirhamin wa mi'ata dirhami fiddatin. Wa mi'ata dirhami fiddatin. Nanti mereka nggih tengen kula fiddatin bil jari al hadfil khafid. Jadi wa mi'ata dirhamin Isrun amis kolan ikunisabun wa Wami atadirhami fitdatin lan iku lan utawi ni sopi iku rongatus dirham fiddoh tin yusloh kok pipil cari bil jari ala fil khafid ya Allah dalam ganam sur iya yeah. kok aneh mu'alifu ta'ala a'a mi'ata dirhami tin wajab mm -hmm. bi idofati tirham lil fiddah temriki ya lain wis sita za khafit sita ing ngomong ini ya wis aku tak lain pisan wa mi'ata dirham fi fiddatin ai wa nisabul fiddah iku mi'ata dirham fi fiddatin uta ini sopi fiddah iku 200 dirham kang ikusloko iku selaka enak nak idofa ga iskalis ngen kula wonten keterangan bil jari ala khatfil khafit niki lho La utawini sobe fitha iku rong atus dirham kang ya iku soko mon titik dadi nak dirham, nikini sope rong at rong atus dirham enam 20 mitkol. la kuwajibane pi wajah ba wajibda <tuh> dalam iki isri na mitkol lan lan mi adahi dirhamin. apa rubu'ul ushri? rasanya ini rubu'ul ushri jadi tahu, ini berarti fideh apa seberapa? itu seberapa puluh laumi ma'dinin senacan dha'ablan fida iku sangking nopo pertambangan ma'din dadi arti ini nalikannya wan tenti kewajiban zakati mas atau selokoni ini diwajibakan ngedalakan rubu'ul usure seberapa? itu seberapa seprapului, jadi piros seprapate mun kecepeng, terus diluai piros seprapului kalau ubah manis satu segram seprapate satu ini kupintan selang langkung, oke langkung gih. terus lagi seprapului selangkung berarti dua gram setengah, lalu ini kalana poi ku sing nila sakine ana mas tihasil qomatin apa wajib zakati padha karo niki wa ma yazidu utai perkara kang luwi apa mah iku bil hisabi tetep kelawan hitungan albayini kang Maksud maksudipun nak wonten emas utawa sloko itu ko ana luwiane sanging kadhar nisab luwian kediklah niki kudu diitung kabeh dadi sampeyan duwe dua puluh mithqal luwih sak mithqal sak mithqal ya kudu diitung di pisan Jadi bautan isti bautan bautan isti lana bawa wakas bautan bautan wakas wafirika zin jahili yen min huma alhum suhalan sima kala wafirika zin jahili lan min humalan iku pondok pendeman jahili kampung so jahilia min huma sange engdahap lan fido alhum seprolimo halan engdalam sana kas zakati kaya zakat khusy ma dibagi apa iku bondo rikas ya ni khumus niki khusy ma dibagi apa khumus khumus sing ditakno tengene rikas niki maksudipun ngeten nek sampeyan niki nemokno bondo pendeman zaman jahiliyah upamane temreku wonten gambari, ana tulisane raja-raja zaman jahiliyah ana gambare Abu Lahab upamane ah ngoten iku jengene rikas wajib ditok nabi ini niki sepro lima nipun gih kalau mu alifur rahimullah ala uh. ya Allah ya karim ya Allah ya rahim itu asal semula ya. hari baik. kita soruf no kata stasorufino zakat yaitu tinggi al asnaf al-samah. niya qala al taala fi tamri wa zarr inni sabur ramli kul khamsatun wa rubu alf lirli fi ing dalem kurma wa ilan koko annisabur ramli utawi ini sop ingkang pun soromlah kul ngucapira iku khamsatun lima wa rubu alfin lan separapate وَرُبُواْ أَلْفِرِتَهِنْ لَنَسِبْرَوَاتَيْسَيْوُواْ قَدِي haa, ini sope abay kucing ini tamr atau zara hironi hu ingin menikah seprapatewu berarti min rongato sekat gang gang sal miata ni niwa khamsatun wa khamsun jadi rongato wa za'idun jaffa wa min ghairin naqih Al-usru id bila ma'unatin suqi Niki khobari tibuwa Ay wat, watak iriza idun ala nisab tajibu zakatuh Kala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa za'idun Wa za'idun utai perkara singluwai ala nisab Iku wajib di Iku wajib di Dadi ana ana perkara kok nglelui kadhar ini sup kudu dijaga tibisan iki. Lha terus ae no jaffa garing apa isimao. Aa, qala al muallif rahimallahu taala garing apa isimaoni sup. Dadi artine nisop arti niku ni kudu ning itunge wis garing kabeh. Mboten kene nek tiseteles ka sawah niku. Dadi setelah digaringno mengki lagi di ditimbang ana sak nisop napa de dereng. Qala wa min khairin. waza itun jaffa a a wa nagi lan bersih jadi za itun <todot> min ghairin sanging liyane al hab jadi maksudipun perkara sing ditokno kangge zakat niku ketahimun bersih saking damen saking perkara sing boten kena dipangan jadi bersih pun jadi kudu kering kering kok kering kering lan kudu apa ber bersih saking kulit sing boten boten pangan bareng kalian itu. Al ushru id bila maunatin suki ay jibul ushru niki takdirane. Al ushru wajib apa seprobulo idh sukiya ing dalam waktu sirami apa isi mau a azar atau isi mau napa nggih pokoke gampangane nak niku disirami perkara sing wajib tiwi zakati propuluh sugiatin sirami abu zara kalal wa'alifu rahim Allah ta'ala tabar kali ya Masya Allah kustinyun ngapura Aa al ushru id bila maunatin kraa id sukia indal waktu netin sirami zara bila maunatin kelawan tanpa nopo biaya. Tadi maksud pun bon, nak saman nak ada zarat, boyo ya, tanduran, boyo pari, boyo jagung, boyo tenate jaringan sirami kali biaya siraman yang anggi hujan gratis. Niki mungkin zakat tapi dan sepro sepro bulu faham ke al ushru waza Lah berarti nak anggi biaya wanis wuhulan separuh ni al ushru makmu'anin isyaratani piro-piro biaya li zar'i ketuih koko awu bihima oto kelawan iki mu'nah lan ora mu'nah wa zi'i ma'nanin bagyo siru bihasa bisyafi. kelawan milang-milang kemanfaatan atau oleh manfaati yakni milang-milang piro uri pejara upuari munda'i munda'i wal hasil maksudnya intine nak disirami ngaji biaya zakat ini ki moro mudun yaitu separone sepuluh puluh nak dengan ngaji biaya sepuluh puluh jadi upama nih sepuluh kintal niki nak ora biaya berarti pinten sepuluh kintal satu kintal berarti nak ngaji biaya pinten ah ngatain jadi mudun ngaji okay, mudun lah sana ki ditangkletakan bon na upamane yudi disirami nganggu biaya kalih mboten ngangge biaya wazi ya dibagi okay. Ditingali, ditiningali nak separo-separo ya apa na upamane sitake sepertiga sitaid tiga piye il akhirhi sing sering ditang ditangletake malih niku ngeten sakniki teng saben-saben niku wonten biaya kangge ulu-ulu ulu ulu niki sing tukang ngilek nato toyo lagi ro kiro biaya sing koyok ngete niki nopo sakit ngurangi tinggi nika dari zakat sehingga boten sios sepuluh puluh tapi jadi minten nisful usur jawabane boten sakit ngurangi ge kata keterangan teng muhibah dil fadl niku boten sakit ngurangi jadi zakat tetep nopo sepuluh propuluh memang kadang kerasa anak sawhi kadahnduwi sawahan se 10 hektar tiap seprabat ulu-ulu ne 75 kalau okay. Romawan setengahpun satu seket gar ngeping no dereng ngoobate dereng niki maneh kadang-kadang sering ditakok no tiang iki ngurangi opo cari barang pada takok iku nggo takok maneh lah terus obat-obatan ni iki ngirangi no pembodan karpe kan ululungurangi Kok obatnya ngurangi Jadi dipotong separuh, separuh, separuh ngotan. Jadi akhirnya kok karek rubu ilusur Akhir-akhir gak zakat Ini jawabane jawabannya Sedaya ngira Ngirangi wes Yusti zakati Nak pengen barokah Kala wa ardumat jarin Akhirah haulihi Kawim huma Binaqdi aslihi <tuh> Maksudnya ini adalah kata biasa Tidak ada sebabnya Wa ardu Lan becek ngaji kerto siro Ing bundo dagangan Akhiro haulihi Ing dalem akhiri taune Iku ardu matijar tegese ngaji kerto Siro ing ardu matijar Ma'ribahin serta nebadi ma'a sertane nebadi bina aslihi kelawan wulonjo ni asli ni iku matjar, ini yani arti matjar ini maksudnya pun, ini sampaian dagang ini kan kududisa kati, ini pantun satu ini soal belajaran ini apa? Ngeten, ya. Nak akhir tahun di total barang-barang sampeyan sing yang laku maksudnya sing bisa buat dagang itu no. dhuwit sing sampeyan puter niku jumlah kabeh nek ana sanisab ya berarti kudu dizakati nek mboten nggih mboten wajib zakat. <coughs> Sak bathine pisan lho nggih, mboten cuman Rasul ma'alaih wabarakatuh kaum humari khin. nganggo apa ngaji kertane? Ngangge dhuwit. Ngangge dhuwit welanja sing asline jenengan miliki bonda dagangan niku. Nang Indonesia nggih sakaruan, biasane dagang nganggo Robia, Mas, saniki kathah masalah niki. Tengene zakat jarane niku kathah masalah sing perlu dipun mangertosi. Termasuken napa setunggal. Inggih penika sering tiyang gadah toko niku utang barangin sipuk dhisik niku biasa, Mut. Kados upamane sampeyan gadah toko sarung, baju niku, Biasanya diutangi sik gowo. Mun bayu lagi anjingan sahur niki jadi utangan lo nelikah nih pas tepak haul teng toko nih sampean kata barang utangan opo yo melu dia opo mana ono kitab pulaan kitab sak birang birang pas akhir haul ngerti niki opo yo kudu dia cikerto jawaban nih, barang utangan niku tetep kudu di zakati faham gak niku setunggal Kembali, masalah carane ngaji kerto. Sama kulaan sarung ke Surabaya atau kongresik, niki mungkin sarung satune ini sekit ewo, eh, Pak Mani. Timber ini diatasnya tujuh puluh lima ribu. mungkin ngaji kerto, ya kenapa? Kenapa ingin ngaji kerto iku selawai ewonan, apa sekit ewonan, apa tujuh puluh lima ribu, apa ya apa. iku nak ngaji gerta carane mboten nganggi regi kulaan tapi ngangge regone daerah mriki dari harga misile pira umum teng kenceng pira madan dadi upamane <coughs> sampean sarung kuwat utangan pisan waduh niki sara regene ni kok persarung sarung diajiki gerta mboten kok 50000 Kula aneh saya ketau, tapi nak ngaji kerta mboten. Jadi upamane teng kencang regane suwida harga misalnya ya itu sudah. Suwida ribu. Jadi nanti zakate langkung mundak kan berarti barang sarunge kata suwida ewunan kan berarti napa sing dizakati kata lah Tapi nak jenengan Bu Aji Kerta nganggir kulaan, kan zakate sampean mboten kathah kan. Saiki persarong mbok regane 50 karo persarung mbok regane 60 mungkin ngumpule duit sing disejakati kada pundi kata nak diaji kerto per sarong pinten 60 dadi eling-eling nak nakuwim niki aja oh, sakarepu dhewe wah la kulaanku 50 iki tak jikerto 50 lho nek ngedol piro 75 nambah oh pokoke didelok harga misile daerah mriko pintan mestine nak cara asline feqe ngaji kerto bondo zakat niki ora oleh dewe. Nekakno tiang kali sing ahli sing adil Kerasane faham Mereka ini nak kita dewi ngaji kertaniku kadang awal Gih, barang mesti ini suhidya ewu Ngerti haji kertan pintan patang puluh ewu Dan jaga ide Ada mungkin Apa mana zaman sak mangke Ngerasa no ngoten sing tanpa zakat Babar pisan ini kata kok Alal rahimallahu ta'ala Niki zakat apa petijah Zakat tijarah Jadi zakat tijarah niku sing diitibar akhir haul dadi hatta umbumo pas setengah taun dereng wonten sak nisab akhir haul mun wonten sak niki tetep kudu dititokno zakate nggih wa ardoma tijarin akhir haulihi qawimhuma ribhin bi naqdi aslihi la sak nisabe kita kok nisope tijarah niku pindang Ngetan jadi dibalik na sami kalih mas upamane ne bondo dagangan jenengan wak total kb duwi e pintan teseh kok upa mau digawetu ku kadar emas satu nisob cukup itu berarti jengene bondo dagangan jenengan pura sa nisob jenengan tumba sa ken satu mas ora cukup ya berarti ora sami e nisob la nisob e mas ni ku pintan gram tapi niku emas ingkang engkang murni lo nge okay? 85 gram pas mas engkang murni mboten campuran. Saniki duka ngapunten. Mungkin 500.000 karek ngepingna no, saiki 500.000 kali 83 atau 85 niku. Niku pinten juta? Nah, berarti nek mon ketemu dagangan sampean hasil e kok samono, berarti nggih satu nisab. Oh, nek ngoten berarti nisab itu lak berubah-ubah. Nggih. Mergane ukurane emas sedangkan rego emas kiambak niki berubah, roba roba, buatan mesti. Wa <gong> ardoma tejarin akhirah haulihi kawim huma ribhen bina kedi aslihi. Pira zakatnya rubi usur seberapa teh seberapa puluh loh, Lah lagi tiang tani zakatnya seberapa puluh, kadah pun dijai. Kadah tani nabo kadah dagang. Ah, kadah tani. kata tani wong ruang tani niku 1/10 nak bilama unatin dagang cuman 1/4 lho nggih 1/4 1/10 wong tani, okay? tani sak menten hmm, iki umpamine ngeten lah niki nak dagang cuman niki ta 1/2 2 2 Akhirnya 2 nggih tak kedi ya wong-wong tani niki protes ha, protes lho ya apa iki nak aku kok padahal wis ana obat ora bering la pedagang niki kok pinten cuman gedhe seberapa di 20 padahal iki hasil katak dagang kita niki wong dagang masyaallah penak Ramadan ngeten plak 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 plak, plak mawon iki la wong tani isana tigo sono iki jawabanipun ngeten aku takok saiki sampeyan nalika nggada sabin tiap taun nak panen kan nggih mbok zakati niki sawah e jenengan itu menapa mboten Sawaya melu dipun hitung di zakati, nampu betun? Nampu panen Hah? Sampai nak zakat nih lo, suruh. Sawaya mbak hitung, Rifqi? Betun, lah iya. Tapi nak pedagang, Rasulul Malik dihitung tarah Hah? Nah iya, iwasa Saiki nak pedagangnya ke Rasulul Malik dihitung, lo. Hatta upu mana, dagangnya satu setahun, per tahun Rasulul Malik dihitung. Lah saiki cubi, nak sampain, gegere, wong tani, sawah mitung pisan saiki. Ayoan arana bar kowe saiki ne. Wes digenahno ngono Gusti Allah hukum adil kok iso geger wae. Saiki sawah niku regane ora patut. Seprapat ana 100 juta sak Ayo. saiki tiap panen zakati itung 100 juta wae. Wis, gak apa-apa usur gak masalah tapi itung coba. 100 juta panene ini, Sepro pulih piro kukut kowe saiki ne. <laughs> wong dagang sedayarokul male dihitung badin di dihiung iki rahasiane ana boampek nak wong tani niku sepropul luwi tapi nak pedagang pinten seprapati sepropullo nak kepingin luwih enak maleih sampeyan mboten usah gadah nopo-nopo gak wajib zakat zaman tak mikir lu zakat iku tanggungan sing paling berat cara pulo saya itu Ora kok masalah ngetoknone donya iki mboten enak niku kula kinten nek tiang gadah mesok enteng. Pentasarufah niki. Cara madzhab Syafi'i kudu tinggine asnaf zamania. Niki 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 niki. Lah golek wong fakira ibi masa iki niki piye niku sak repotan kabeh kudu rata pun paling sithik kudu telu kecuali ah, amil engger repot kabeh. Sing paling enak sing ora duwe gak usah mikir. Babu zakatil fitri utawi ki zakat fitrah In gharobat syamsu tamam bisyahri Yajib ila guru biyaumil fitri In lamun surup Apa syamsu napa iku jengene MISYAHRI bisyahri Apa serngengene sempurna ni wulan Berarti wulan apa Ramadan Nak wulan Ramadan sempurna Terus sering ingin niki zurub Yajib mongga wajib Ila hurubi Enggak faile Yajib mongga wajib ila hurubi yaumil fitri Tumaka maring surupe tino ne idul fitri Apa sing wajib Ada umithli so'i khairi rusli Apa maring akan Yakni nekani Sepadane saksa'i so lewih bagusi Pira-pira utusan Yakni kanji Nabi sallallahu alaihi wasallam piro niku sak sok niku padha karo kham 1 artalin wasul suritli utawi sak iku 5 piro pira kadi, lan 1/3 Kadi kathi ne sapa iki kathi ne iki ritlil iraqi nek diwaca jar badal rupane kathi ne negara iraq tak Saddam Hussein kena, iki wis dadi iki kathi ne napa kathi iraq Wah, wah. Teng peke. Nih, ku ngeten nih seorang Jadi nganggi ukuran-ukuran ku na peke. Sa'ikwes gaunah kabeh. Kuwes gaaruh ritel. Nih, kuwapu iraq-ira taurana. Sa'api ukuran ini na peke. Iseh esok, iseh mut, iseh ziraq, niki. Tapi cara Masya Allah. Tapi niki, joro, dikira, no, ngeten iki baroga pun. Sa'an ini coro dikira na Ngeten ini. Satu esok ini ku padang mut. satu mod niku padha karo tujuh on koma tiga noapa koma dua niku tenan niku sing paling hati-hati inggih -hati, ampun dikira non enem on kemurahan saya dienah saken jadi satu sok niku patang mod satu mod tujuh on koma dua saat iki berarti tujuh on koma dua atau koma tiga kali empat mo paling saggih ganebi pisanngeh kala mas zakat fitrah wong siji setahun pisan rong kilo setengah merkane diitung 66 6 on 6 on estadine 24 jarane napa gak ana 2 kilo setengah pira rong kilo punjul patang patang on kesedhiane eh, dikenepno 3 kilo Kalau al muallif rahimahullahu taala wa huwa nge, ramadan ngeten iki masyaallah leres dawekannya nabi Syahrun yuzadu fi rizkil mu'mini fi Ngata ini kan Bulan-bulan rizki ni mukmin mu'min ditambah kali Allah Lamim babi syukur ala hadhi ni'mah Kita nak zakat fitrah ya dimantepi Ya juga nambah dikurangi Gih Nga nak isla insyaqartum la nakum la eco Mesti wes bulan ngata ini Bulan ziyadatul rizki Ini ku dawekannya Nabi Sekarang iso diingkari Wes buatan sakit jangan kok pedagang-pedagang duit lah wakakeh nih laris kabeh nih kalau ritlil iroki wahua utawi isi mau aa wahua bil ahvani iku koribu arba'i yade insani wahua utawi saksok bil ahvani kelawan piro-piro cawuan Iku koribu arbai yade insanin, iku marak-maraki, gambangane kurang lewe papat tangan loro ni manusa. Dadi ngeten ping papat niku sak sok insyaallah. Ai takdirus sok bil arba'il hifan bi insan inna ma huwa ala sabilit taqrib. Ya diki kurang luwe ngoten. Nggih. Qalul muallifu rahimahullahu taala. terus zakat fitrah iku nganggo apa? Nganggo dhuwit beras napa nganggo jagung niki? wa jinsuhul kutu minal mu'ashyri ghalibi kutibal dil mutahhari wa jinsuhu utawi jinise sa'il so fitrah sak zakat fitrah iku al kutu iku perkara sing digawe kekuatan minal mu'asyari, sanging perkara sing wajib ditokno se per 20 utawa nisful usyri ghalibi kutibal Niki diwacot cer ngira-ngira Kana no huruf cer I mean, Sangking kaprae Pikuatane Negara ni wong sing tin soce Ini yani sing ditokno zakat fitrae Maksudnya ya Maksudnya Zakat fitrah niki Kudurupo Pikuatane Daerahnya wong sing Dizakati Jadi pasting pun Dindiknya huruf daerah mereka kekuatannya apa itu berarti zakat fitrah ini contoh jenengan tiang balung tapi pas malam idul fitri pas huruf jenengan tiang itu nanti sampai zakat fitrah rupa kute wong kencang wong kencang kute apa beras ya berarti jenengan beras mboten ngik tibar jenengan tiang balung Nikut jengene min piku tilmu tuhar Artinya kuti balatil mutohar Kutnya balati al mutohar Yakni balat Alladhi huwa mawjudun fi balat Indal huruf Baik itu balati sendiri atau buatan Jadi ini pas huruf itu di mana? Obama nih pas huruf ning Surabaya Nak ngetono zakat Ya nganggi sejenis Kuti wong Surabaya Ila akhirih, faham gak? Jadi ora kok ndelok asli nih Mulanya saya ingin ngerti Sampai yang kencang, anak Obama nih. nduwe ana mondok Madura pas malam huruf cedhet njenengan telepon anake wong wis balek nakke tak zakati syarat zakati fitrah anak sing wis balek kudu ijil lho nak sing balek nggih Pak ampun dizakati teng kencong ayo iki ana muskilah kalih muskilah pertama ini kok naklus zakat niki cara sebagian ulama mboten parang mesti ini nak bucai pas huruf di zakat ikutu di Maduro mereka. Di zakat itu mereka ingatkan kena, kecuali ngikuti kol yang mengatakan mindah zakat itu boleh. Nomor kaping kali muskilai, engkau nalikane buatan sami, kute di jagung, mereka beras, tiba itu tokno beras, mereka jagung, buatan cekap. Oke, mereka ini jagung karo beras, nak neng kitab, niki akla bundi, akla jagung, nak teng kitab loh, buatan kulon delok teng rekotnya mereka nak ngetok no jenis sing akla anil asfal hada anil adna cukup, tapi nak ngetok rupa adna anil akla bukan cukup. Lah jagung nih nak urutan tinggi tap lebih akla tinimbang roz, ngatan mungkin, tapi nak rekannya nak temeriki wal Walhasil maksudku lo ketika bido yang ngataniku sing diiktibar niki balatimu ada sing dijaga tizaka, sing dizakati. Faham ya wes. Lha wae kula mbahas nalikane ana wong tuwa duwe anak. Niki kan biasa, tenggudi pundi, biasane desa gati fitrah anak padahal wis balik balek Niki sejatosipun kedah izin sik tenggene anak sing wis balek niku. Mergane ni pun mboten tanggung jawab iki mbakina nafakoi. Sampeyan kabeh niki pun balek. Wong tuwamu apa isih wajib nafakoi sampean kula takok. Hah? Wong tuwane sampean ngirimi niku mimbab tabarruk. ala sabili taberuk, bangat tapi ewang tua, ora kok krona kewajiban, mawis balik ke api, mulai ni nak wang tua sama, nabi zakati sama, kudu izin si, tingali, takbiri tinggi fayatul akhyar, dipun sebutakan, kati sorry, sami, kali itu sepuh, badi ngorban, anak iseng maun balik, niki kedai, nyewun izin di si, nak, kudu izin balik, tak korbani ya, ngeh pak, lah, nah, botaan langsung badan tadi, Niki dawuhi pun teng kitab-kitab kaya ngoten niku. Jenengan tingali masalah zakat teng kifayatul akhyar. Qala al-muallif <tell> rahimahullahu taala aa wa jinsuhul kutu minal muasyari ghalibi kuti balatil mutahhari. Berarti nak cara niki nadzoman cara mazhab Syafi'i mboten kene ngedalaken zakat fitrah rupi duit mboten bareng. Rupi duit mboten bareng. Kedah <tell> rupi Alkot, nggih rubi duit mertembarkan. Kalah saat niki pun usume rubi duit, tapi niku berarti inti kalting madhab, madhab Imam Abu Hanifah, Rahimahullah Taala. Cuman wonten perkawis enggak menjadikan muskilah, teng pun bon daerah niku ngeten. Niki kalau terangaken <tuh> panitia, biasanya katah panitia, nyetia no beras. Tapi beras niku cuman kali kantong biasanya tiga kantong, kali kantong atau lima kantong. Wes, saya teko ngomong nok panitia badi zakat fitrah, duit diserah nok no panitia, terus akhirnya panitia nyerah no zakat, nyerah apa no no ber beras, diniati kali wow. bon, akhirnya beras dibalik non panitia. Ngantos tiang gangsa ngoten kabeh Barang ngoten berasé kan wis 5 KL. Wonten tiang meneh teko ana panitia nyerahno duit tumbas beras. Dike ibras niku, ni oh, niati niki ngoten. Ngono terus dadi wong sing zakat ana wong 100 wong tapi cukup nganggo beras pinten? 5 kresek. Lah, ngeten niki tak kandhani kenek masalah Masalahé ngeten, setunggal Ketika beras niki pun dituku kali setunggalipun tiang lan diniati, iki setata sih mudah disakati tiang niki. Engko sito ini dituku niki diniati dari zakat niki nampak gangsal ngotot kape. Setelah dikembalikan tim panitia, panitia setata wakil. Urung dibagi no tinggi nih sakit jadak didoleh kali panitia. Panitia adol zakat. Boleh nopo mboten ngeten iki? Mboten nangsal, mboten mustahik ya Mbak e nih nak panitia kepingin nompo zakat fitrah geng tiang-tiang, ojo cuman nyediak no limang wadah, tapi nyediak no pinten tonton, -ton. pirang ton nonton biasanya atau pirang kintal, nggak disiap no uang, teko nggak duit tuku pak, ya wes, niati balik nana no aku, buat pasrah no aku, terserah lah, niku mungkin dibagi no kali panitia, niku carane, jadi pen orang abiyak kaya, terus malih. Niku nalikane diwangsulno zakat-zakat teng panitia, panitia ini buatan ambil loh okay? jadi nggak punya hak sama sekali ngambil zakat saking yang Ojo aja sampai sampai yang sak konconi sepuluh wong gawe sepanduk sepanduk ini pengumuman siap menerima zakat dan mentasarofkan nih ning gani fukorok masakin siap tambahi siap ojo jipuk tapi lo ngatain nak jipuk hah tambah tenek tambah tenek Ya napa niku gadani fukara masakin gadani asnaftamani abaditi cipu iya apa. Mulani kutu hati-hati -hati, niki. Saat niki usume ngaten. Kadang-kadang dari pihak sekolahan. Jaluk zakat-zakatnya cah cilik-cilik. Oh ya apa iku. Terus digawai apa niku. Digawai bangunan, mbeten bareng. Dindom antarani gurune, mbeten pareng Nak iku atas namanya zakat. Nak gurune we sugeh-sugeh lau pokok digawai. Kyai sugih mbeten pareng nombor zakat. Kyai Sedih sawah sak pirang-pirang kok nomor zakat buatan pareng sakake wong-wong sing fakir kok kapeh tipe kiai ini ya opo niki buatan pareng nih cara fikih loh guys saes tuh cara fikih buatan pareng mereka nih buatan fukorok masakin lah saya ki piye umbo mo wong-wong wes kadung moro nok sampean sampean wes oke ya cara nih gampang wes golek santri sing fakir sing gak dia opo-opo kau menyegati wes lah Jadi sing bon nampa ndek di, ne dikekno teko Kang ya lah. bagaimana aku ya wis ayo ngono uh, ya. Dadi ora dikekno kiyaine tapi dikekno wong sing fakir. kalau al muallif rahimallahu taala nggih serba repot hai, masya masyaallah masalah zakat ngeten iki tiap badhe zakat fitrah repot kabeh. Qala wa jinsuhul kutu minal muasyari walibikuti baladil mutahhari wal muslimul hurru al alaihi fitratuhu wa fitratul ladzi alaihi muqnatuhu Wal muslimu utawi wong Islam al-hurru sing merdeka alaihi fitratuh alaihi fitratuh iku wajib ing atase muslim dhewe fitratuh utawi zakat fitrai iku muslim wa fitratul ladzi lan zakat fitra iku alaihi kang iku ing atase muslim muqnatuh utawi biyane al-ladzi ngaten maksude wong Islam niku wajib ngetalokan zakat fitrah kangge awa edw, lan zakat fitrah itu yang sing nafakoi jadi tanggung jawab kiamba secara wujuban. Upamane nggih wanton wonten tiang, itu anak cilik-cilik, itu bucu. Niki berarti di samping wajib ngetokno zakat fitrah kangge awa edw, kudu kangge bucu kangge napa? kangge anake niki cin wa fi turatul ladzi alaihi muqnato iki kaidah sing asli tapi wonten sing dikecualikan niki sing dikecualien wa stathmina yagfuru mahma yafduli anqutihi wa hadimen wa manzili wa stathnilan becik njabakno sapa si ing wong yagfuru sing kafir sapa man ayo kecualikan wong kafir niki nak wong kafir mboten ngoten Jadi nak wong kafir la yajib ala al muslim fitratu raqiqihi wa qaribihi wa zaujatihi al kufar. <coughs> Upamane ngeten. Wonten tiyang Islam duwe bojo kitabiah, duwe budak kafir, dua kerabat kafir sing sedaya ndelalah nafakoi tanggung jawabane iki ambae. Niki nak waya Idul Fitri malam riyadin ngeten kiambak imbutan wajib nguwai zakat fitrah bener nafakoi wajib tu merapi islam singgadah kalau waw tapi zakat fitrah imbutan ini kecini wastaz ni yakfuru la zakat fitrah ini wajib nak pancen mahma yafdul mahma yafdul ini syarat tinggi ini wajib ada u misli so'i khairi rusti tadi mahma yafdul kapan luweh opo isi mau saat sok Angkutihi saking perkara sing kekuatan iku wong wa lan khadim wong sing ladeni wa manzilin lan omai wa ini hilan sangking utange iku wong wa kutawis wa kutaman maunatah yahmilu yauma idihi wa lailatah qala al muallifu taala wa kuti napa wa kutang ini sampean Eh? kuti kok bi fathita maf'ul yahmilu wa ma opo mbah mbah <tuh> kuting e mesti niki an kutihi wa kutiman lan saking kutewa ngoten yah milu kang nyongo sapa iku wong sing muslim tadi maunatahu ing pia iki tak berarti tak e maunatah niki maksude tingine ni syarah tak e kutah tak e maunatah niku Aakulah berarti wakuti Lah sing ngarakati niki jumba bifatita dikira tak eno apa? Kut. Kene sampean harakatene apa? Fathah. Mesthine mboten kuti. Kira. Iku bifatita tapi tak tak e makunah niku mboten tak ikut. Iya. Waqutiman lan saking kute wong yahmilu ingkang nyonggo sapa muslim sing khur tadi maunatahu ing biayane ikiman man yauma ing dalem cinane itiman apa muslim walailata lan pengine id. Dadi maksudipun ngeten. Zakat fitrah niku dipun wajibaken nek panjenengan niku gadah lebian. jadi upamane kangge malem id kalih yaumul id untuk mangane dhewe khadime wong sing kudu terus kangge nyaur utange kangge omah pun wonten sedaya setelah niku tesih wonten luwihan sak sok lah iku baru wajib lan nek upamane wonten tiyang pas guru bisa mes malam Id duwe beras 5 kilo bayangno okay? nggih Anak Esa Bujune jumlahnya kape sepuluh, utangnya satu sewu, orang tuh apa apa wes, omah tak, masa omah pedidol, lah uang kau ngerti nih, berarti buatan wajib zakat, zakat fitrah, jadi tiang sing wajib zakat fitrah itu kudu duwe kadar luwian sangking kecukupan untuk satu hari satu malam ya, kan gini nih kan dikeluargani lan ono kadar luwian sangking utang nak ndiwe di utang lan diono luwian sangking nopo oh oh mawis orang kudu sugi jadi kapanpun wonten jatah kan gini kusadoyo Kok tersetura wajib zakat fitrah walaupun buat suki Jadi hatta upamane kiam bain zakat itu kenging setata saya fakir miskin upamane zakat kenging. Tapi kadang di ini juga wajib zakat fit fitrah. Jadi zakat fitrah niki ora kudu wong suke ngetok no yonombo niki mutasowar ya nih iso digambar no yonombo nompo Kalau muallifu rahimullahu ta'ala babu kosmis sodakati. Otawi kiku kubah martela akan bagi Biro-biro sotakoh Asnafuhu In wujidat thamania Biro sebiye Mayuf qadir dusah mahu lil baqiyah Asnafuhu Otawi biro-biro Isi golongan isi mau Al-Qasem Abdomir fihi ya undu alal Qasem Qasmi sotakot bagi tadi Sebagian nuskoh asnafuha Ini sama nha hu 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 tengkosem in lamun tintamu abu asnaf iku samaniyatun ikwalu man yufqad uta wong iku lamun disepeake sapa man nek pancen ana sing gak ana urdud asline fardud no sira mahu ing bagiane man lil maring asnaf ing nggeri atana no ahadisin fi al baqiyah maksudipun ngeten Zakat fitrah, nggih zakat lintune fitrah, niki kudu dikekno tenggene asnaf samaniya sing badhe disebut. Nek iku ana kabeh duwite cukup kudu diratani per diambil paling sithik 33. Mergane tenggene ayat Qur'ane innama sadaqatul lil fuqara jamak-jamak kabeh. Aqulu jam'in apa? salasah tetekote 3 3 3 kabeh. Dadi upamane nek kencong niki fakira ana, masakin ana, huromake ana, mugatabe ana, kudu diratane kabeh. Eh, kalal muallifur rahimahullahu taala sinten. Lah saiki nak sebagian niki gak ono piye? Jatahe dikekno sing ngene sing ono niku, nggih. <tuh> Fakirunil adimu wal miskinulah Mayaka'ul mauqi aduna takmilah Fakirun Utawi samaniyah iku siji wang fakir Wang fakir iku sopo Al adimu Utawi wang fakir iku al adimu Aa iku wang sing kesepen Kesepen nok duit Kesepen pegawi pegawai sing layak Niku jing ini Fakir wal miskin ulan wong miskin sapa wong miskin niku lahum ma yakul iku keduwe miskin mak uti perkara yak using tumiba apa ma al mauqia ing dalem panggonan tumiba duna takmilaten ora nyempurna akan maksudipun ngeten wong fakir niku gak duwe penggawian sing layak yoran ora duwe duit sing nyukupi kirange kathah ngoten Jadi up Obamane kebutuhan iki sepuluh dirham neknek tiap hari ini cuman saged ngaselaken dua dirham ora naek sepalih ngeten iki jengenkir anak wong miskin iki mendingan we nduwe mal nduwe kasepeh nykuppi tapi dereng cukup ya yeah, dereng cukup obamane butuhwe sepuluh tiyambake duwe sanga nduwe wolu ngoten iku jengen miskin. berarti miskin langkung lumayan bang tiang nobo fakir wa amilun lan amil niki nomor telu amil amil iku Kaha syiril an ami kaya dini wong sing ngumpulaken piro piro rojo kaya amil resmi diangkat kalian pemerintah Nge. tugasnya apa kata sing ngumpul no rojo kaya sing zakat apa sing dizakati atau sing rupi zakat sang intiang, ngumpul no duit ewang, ngumpul no duit e zakat, ngumpul no wong wong sing kutu zakat, lu ngaitan ini kucing ini amil kabeh. Mu'allafun lan mu'allaf, wong sing dilulotakan niat ufu sing apa mu'allaf fil islam. Jadi tiang sing nambi masuk islam, niati terenggian, niki kengen -keng ngakei zakat, ngeh. Kala rikobuhum muka tabun wal gharimu man lil mubahid dana wa huwa andimu Riko buhom, <coughs> lan riqabe wong akeh budak bodhake wong akeh wa fil riqab niku sapa mukatabun utai riqab iku mukatab wal gharimu lan isi al gharim wong sing utang sapa wong sing utang iku man yaiku wong iddana sing utang sopo man lil mubahhi krono perkara sing mubah wa huwa hale utai man iku adimun iku wong sing kesepen jadi gak duwe mal gak duwe apa gak mampu nyaur jadi wong duwe utang kiambake mboten mampu nyaur mboten niki niki mungkin nang Tipun dipun gawe zakat qala al muallif rahimahullahu taala aa wa fi sabilillah lan ing dalam sabilillah sapa sabilillah ghazin utawi sabilillah iku ghazin iku wong sing apa isi mau perang ihtasaba ingkang napa iku jenenge ihtasaba ingkang golek ganjaran sapa gozin maksude tatawu jihate ora njaluk bayaran sanggo imam Jadi termasuk mustahikin meneh yaiku sabilillah wong-wong sing perang sing mutabarriin Jadi sabilillah minurut tafsirane para ulama al aimmatul arbaah juga lindu-lindune tafsirane inggih menika wong sing derek perang tapi sing lillah tiang-tiang lindune boten masuk nggih wa ibnu sabil lan ibnu sabil sapa ibnu sabil iku dzufdikar yaiku wong sing anduweni butuh igtoro ba ingkang ngomboro sapa isih dzufdikar dadi wong musafir pas nglewati baldatuz zakat Atau pas ana tuman zakat dene badhe lunga kok ya mbe mungkin diparingi zakat kadar kecukupane nggih Salah satu akol luku lisin fi min ghairi amilin walaysa yakfi Salah satu utawi telu iku akol luku lisin fin iku luwe siti siti e eh, saben saben golongan Fi ghairi amilin ing dalam sa'liyani amil Jadi nak ono kabeh Nak wonten sedoyo niki persinfin kudu tiga kecuali amil. Nah amil lege nggih sak maujute setunggal setunggal walisalan ora ono kelakuan iku yakfi. Gis pokoke intine kang nggih nek merasa mboten termasuk mustahiq tengene zakat mboten usah nampa napa-napa zakat. Walisalan ora ono kelakuan iku yakfi iku cukup. Apa dafun apa paring li kafirin maring wang kafir Kagenek zakat ni kita kena tinggini tiang kafir Sama sekali Wala mamsu sirik Lan ora wang sing dikepok kali sifat kebudaan Budak matenung kena tiga zakat Kecuali napa muka Muka tap Wala nasi baini lan ora kena akan bagian loro fai mustahyakin kelawan sifat loro ni wang singa haih yang setunggal nompo zakat pingkali upamane atas nama dua sifat niki mboten kenek upamane ono wong yo fakir yo ambil niki mboten parang tiga bagian loro atas nama fakire ambil atas nama nopo ambil mboten parang jadi kita tetap tiga isi tak wala bani hashimi wal mutalibi walal ghani bimali subi wala bani hasyim lan ora tak nek tibaringno maring bani hasyim pira-pira anake hasyim wal mutthalib lan mutthalib tadim mboten kenek ditu maringaken keturunan ini ki hasyim kali mutalib Yaku bani hasyim kali banil mutthalib yek -ye niki mboten pareng dikaein apa dikaei zakat mboten pareng <coughs> kalal muallif rahimallahu taala A naapa iku jengene wala lohoni lan ora wong sing sukih bimalin lawan pondo auta kasubin oto nyambut kawi atau penggawean Wog sing we cukup kalian kasepe kalian male niki baten paring tiga iskat pisan Waman biin fakinmina zaji waman lan wong biin vakin asline waman biin vakin mina zaji waman Hadman minal gori bi magfiul mu'an Waman lan wong Artinya wong sing dicukupi cukupi Bi infakin kelawan infak Mina zauji sanggeng bujulanang Waman lan wong magfiul mu'an Kang utawi man iku dicukupi cukupi Biro-biro biaya kelawan wajib Minal gori bi kerabat Maksudnya pun ngayatkan tiyang tiang sing pun dicekapi Kalih bujuni dicukupi kali kerabati secara wujuban itu enggak boleh dikasih zakat awas lho ke upamane sampean semerap tiang estri fakir tapi gak ada buju lan buju nih pun nyukupi tiap hari menurut kadar kemampuan nih Jadi jenengan saaki terus buk paringi zakat niku buat tenang sal mereka ini pun dicukupi kali zauji. Wonten wong wedok rondo, ngeh, nduwe anak. Wong wedok rondo niki memang buatan kada. Tapi tiap dintennya sampun dicekapi kalih anake e. Ngeh cekap. Loh ngeh teniki buatan kenek jeningan ke Zakat mereka nimbun dicukupi kalih tiang lintu secara wujuban. Tapi nak ono wong fakir, dirumah tikalih wong lio. Dicukupi. ge ati cukupi boke zakat kenging mergani ndekne dicukupi ora krana wujuban tapi tabar tabaruan la saiki nek ana wong jane nafaka kudu ditanggung wong liya tapi wong liyane sembrono oleh weki gak komplit kirang to se dewe zau tapi tapi zaucha niki gak tau nampa nafaka king zau nampane gedik-gedik ya apa kenek ta ora jawabannya kenging nampa tapi kadar untuk penyempurna tinggi nafaka sing pun ditampi iku nak pancen ora cukup belum nggih eh? tapi nak mbutuh cukup mboten mareng mulane nak ngweki zakat karo wong-wong ronda niku kudu sampeyan hati-hati, iki wis dicukupi karo anake eh, ta urung nak wis dicukupi karo anake eh, ora kena dikake zakat sering ditanggletagen apa kena ngwehna zakat tengene tiyang sepuh iki amba ngene nek anake ki balik. Semestine kita kudu ngertos. Nak wong tuwo niku nampik butuh orang duwe niki kewajibane anak, lha ngotenna. Kewajibane anak. Dadi nak niku pun kewajiban anak lan pun bon dicukupi, kok anak kuwi no zakate tiyang sepuh niki hukumipun mboten pareng. Lan mboten pantes. Mosok wong tuane dikae zakate. Lak kurang prayoga, kurang yambawi. Nggih. Okay. Dadi mesthine ngoten. Lah ya apa wong bapak e dhewe lho. Bapak e kok dikake zakate kok mentolo temen. Ya dikake aja atas nama nopo ja zakat. Nambah sorih tengene kitab Rahmatul Ummah mboten pareng ngaturaken zakat tengene ini sepoe ki Mbak. Mboten wonten tafsil niku nambah. Kalal Mu'alifu rahimallahu taala Wa naklu mim maudi'i milki Fi fitratin wal mali mim mazuki Kala al-mu'allifu rahimullahu ta'ala Wa naklu lan mindah Jadi buatan keingin mindah zakat mim maudi'i rabbil milki Sangking panggonani wong sing duwini milik Walaupun cedak Walaupun buatan ngantos masa Fatil Qasri, Niki buatan kenek, Haram lan buatan cukup, nikiki. Haram lan buatan cukup, Fy Fitrotin, ing dalam zakat fitrah wal malilan bondo, Mima senging perkoro, Zukia sing di zakatimak, Tadi zakat nopu wahi, Boten kenek jenengan pindah, Jenengan tiang kencang, Ngewehno zakat, Tiba inondi jenengan pindah, Dugi merikau mayangan, Matur iki pundi tebih merika pokoke keluar dari daerah mriki niki hukumipun mboten bareng, mboten kenek lan mboten cukup nggih nggih wonten teng madzhab Syafi'i niku wonten ingkang ngaken Syekh Ibnu Ujail rahimahullahu taala panjenengane ngengingna zakat ngengingna nak zakat ora kudu diratakna teng asnaf sama nggih tenggihne sebagian sin fundhok bahkan teng tiang setunggal nak buat lepat ngatan kenek niki cara ibnu ujel lan niki mungkin sing dilakoni kalih tiang kata bukti ini nak nak zakat fitrah niki kalih tiang tiang masa pergi dum dum mau asnaf ya persin fon tiga enggak tak jumput tak jumput Kahalal mu alifu rahimahullahu taala la yaskutul fardu wa fit takfiri Wal isai wal manzuri Gila zaman harokati yuskitul fardu Nopo yaskutul fardu Yuskitu Kengeng kali, ihtimal kali Nak yuskitu berarti La yuskitul fardu Wafid takfiri Yuskitu Ngono oh, ke okay, ya La yuskitul fardu wafid takfiri Yuskitu wal isai wal manduri Kena tiba yaskutu Nak la yaskutu orang kukur Abu al fardu Abu al fardu Nak layus gitu orang gugur Nak apa nak zakat tadi Al fardu ing fardu Kalau al rahimullahu ta'ala Jadi ingatkan Jadi khobari yang meriki Wa naklu utai minda zakat Mim maudi'i rabbil milki Iku layus gitu al fardu Iku nak diwaca layus Lanak buwaca layas gitu Wa naklu di atofno tinggini dawuh walaysa yakfi daf'un waulika wow, kafirin wanaklu ay walaysa yakfi an naklu dadi kene kalih wanaklu samben maknane wanaklulan ora cukup apa pindah min mawdhi'i ila akhirihi terus piye nek ora cukup iyalah yasqutu ora isa gugur ketika jenengan menda zakat niki hukumipun boten lan ora cukup lan berarti ke fardhonane jenengan dereng gugur Tapi nak kafarah ya apa wa fi indalem in lan endal mbayar kafarah gugur al fardu wal isa ilan endal wasiat wal mandhuri lan perkara sing dinadhari maksudipun ngeten nak wonten tiyang wajib bayar kafarah dadak kafarah ini dibagi-bagi teng lain daerah iki mbah luar daerah cekap mboten napa-napa Podo karo wonten tiang wasiat atau nazar nak waras nggak apa sodako nopo dadaan waras tenan terus sodako nazar dibagi-bagi tinggi ini tepi buat nopo nopo nggih wasodako tunafli fil isrori aula walil kori bisum jari wasodako tunafli utawi piro-piro sodako sunat kalafil isrori ing dalem isi mau sir yani samar iku aula luweh utama sedekah sunat niku sing apik dipun samaraken sekirane tiyang niku mboten ngertos kayak ceritanya Sayyidina ali zainal abidin Sayyidina ali zainal abidin niku tiap hari sedekah ngerumati duka pinten omah nek mboten lepat yang syarah ainiah dipun sebutakan 100 rumah Ora ana sing ngerti tiyang satus oma dikaeiti saben hari mboten ngerti sapa sing nggeki. Barang Sayyidina Ali Zainal Abidin kabundut, barusan ngerti lho kok leren, kok ora ana sedakohan. Oh tiba, -tiba Sayyidina Ali Zainal Abidin kabun kabundut. Niku jenenge sedakoh siri. Sedakoh siri niki ganjarane gedhe dipun nasting satunggalipun hadis sabaatun yudzilluhum Allah yaumaladhillah illa dhillu termasuk esopo yaiku warojulun sing napa no tunfiqu yaminuhu neka ngen tengene hatta la ta'lama simaluhu ma tunfiqu yaminuhu au kamakal seditiyang sing ngenfakno banget samare nambe ba, ibarate tangan kiwane mboten semerap kalian napa no sing dienfakno tangan tengene qala Niki sotra koso sunat lan zakat sing apik diketokno ben wong niku ditiru ya. Nak sedekah sunat sir mawon gak usah diumumno. Qala walil qoribi lan apa iku jene maring kerabat sing apik sedekah teng kerabate dhisik. Mergane sedekah teng kerabat niki wonten unsur silaturrahime Jadi untuk ganjaran kalih jenengan. Ya ganjarane sedekah, ganjarane nepung sana, Wingine men pun kula terangaken. nalikane garwane Abdullah bin Mas'ud badi sedekah, so jar Abdullah bin Mas'ud dene luwi ahad akhire moden terima garwane takok teng sinten Kanjeng Nabi tibake bener Abdullah bin Mas'ud. Jadi sing paling luwi ahad sedekahi so kerabate keriyen, bojo takoki. Ngeten iki abir riyo yo nduwe dhuwit tarah, ya wis sampe sedekono so wong sedekono so bojone dhewe. Lah nek sing wedok sing sugih ya gentenan. Ya Pak abir riyo gak duwe dhuwit ya tak so Timpang tiga wong lio, tiga eno bapak e Kala tiga eno tinggini anak e, dulure, tiga eno tinggini kakak e, ting adi kerabat-kerabatin niku. Langkung-langkung kerabat, sing lagi musuhi sampean. Wuh, itu perlu tenan niku, disodakohi. Tapi jarang wong kuat, layo musti mek-mek kok sidikon yodakohi, tak jarang Tapi niku nak ting kitab, dipun anjurakan sangat. terus mawon ke terus Sopo ngerti kok dates leleh ati ini dadi sai kali sampeyan kalau walil qaribi sumal jari monggo kari-kari tonggo Kerabati wisbar kabeh kok tesih turah saniki tonggo-tonggone tonggo, tonggo niku tonggo sinten king tengen batang puluh omah kiri batang puluh omah mreko batang puluh mreko batang puluh nah, sawe salah ora cukup yes, ya sing paling cedhak wa waqti hajatin lan ing dalam waktu hajat wafi syahri siam Allah sama kayak waktu hajat pas waktu ini hajat niki langgong langgong wonten tiang pas butuh jenengan ini yang paling say Nikus ini waktu ha waktu hajatin wafi syahri siam lan ing dalam bulan nopo poso Yaiku pas Ramadan ngeten niki masya Allah ganjaran nambah kata tidak hono ting setunggalipun hadis Ramadan niki Istilahnya faman adda nih faman adda Khoslatan minal khair niki tengene Ramadan Karena kaman adda fariidatan fi siwa jadi kan nih wong sing ibadah sunat teng Ramadan sami kali ibadah napa fer du liyane Ramadan Waman ada adda fariidatan fihi kana kaman adda sab'ina fariidatan fi siwa sing fardu padha karo 70 pertu ganjarane sedekah tembulan Ramadan niki nambah dipun double double Nopo malih didamel buka manfa'at tarfihi kana magfirata dzunubi wa ith qaraqobatihi minan nar wa kana lahu mislu ajrihi min ghairi min ajrihi syai'un aw Sapa sing wae wong buka wong poso dosane digepura awake merdeka no saking neraka isih entuk ganjaran koyok ganjarane wong sing dikai buka la kepena ah. akhire sahabat matur ya Rasulullah makul kulluna yajitu ma yufattiru sa iman mboten sedoyo kita niki kanjen nabi nemokno nemokno daharan sing kangge nyukani buka tiyang poso tibae jari kanjen nabi yuk dillah hadza iman walau ala tamratin au sharbatimain au mazqati au kamaqal kanjaran iki dikekno tibae ning gone ni wong sing we buka walaupun cuman oleh we ngangge kurma sito atawa sacegane Banyu Masuk orang mampu Saat juga banyu Sumuri agung Cipik no banyu Sumur godok no Setia no tiang poso Sing saat kata-kadai Alhamdulillah Berarti wis termasuk Tergolong wong sindukani Buka ting tiang poso Wa wakti hajatin Wafi syahri syam Wahwa utawi tasadduk Bima kelawan perkoro Ihtajakan buduh Sopo iya luhu piro-piro bryate iku wong iku haramun iku haram lah sedekah ning gone wong tapi nganggo harta sing dibutuhno kanggo keluargane dimaksudin nik, niku dudu duwit ngoten nggih tapi keluargane butuh bojone butuh anake butuh disedekahno wong liya haram niki mboten jadi engko ngether akhire keluargane nek ketoke duwit pas-pasan kenging kangge nafkah keluar kane nafaka iki wajib sedekah sunat mboten mungkin dikena wong liya kangge keluargane dhisik. Lah saiki nek wis duwe luwihan piye wa fadilul hajati. Mulane nika dibahas kalih ulama. Nek ana wong duwe utang, ya. Wis ora duwe cagran gawe nyauri tapi ki ampek sedekah. Niku kenek ta teda ono sebagian ulama haram mboten kene sing disedakoi juga mboten kenging nampi. Eh mboten kene nampi. Merga sing sedekah utangan gak duwe cagran. Kala al rahimahullahu taala wa hajati utawi wong sing luwih sangeh hajat kebutuhane fihi. Aa wa fadilul hajati ngaten ngeten. perkara sing luwih sangeh kadhar kebutuhan. Fih iqotot tafadilul hajah ajrun utaikan jaran tapi liman begi sinten kedhe wong lahu kang iku kedheman sabrun uta sabar alat tiror ing atase tiror yaani rupek uta darurat maksudipun ngeten nek sampeyan gadah luwihan niku mbok sedakono sae nek banten sampeyan sabar urip pas-pasan sabar urip rubah. Lah nek ora sabar gremeng ya rasah soda kok. Sakniki duwe kajar luwihan. Terus kok soda kok bar gremeng. Waduh sesuk mangan apa aku? Ya wis ora usah soda kok nang ngoten nggih. Mulane temen mriki dikoyiti liman lahu alatirrin nabab sabru. Kitab Usyami utawi iki pitap mertelaaken poso. Yajibu sawmu Ramadan bi ahad amrayni bi istikmali sya'ban al adad Yajibu wajib sawmu Ramadan apa poso wulan Ramadan bi ahadi sebab salah siji ne perkara loro nomor siji opo bi istikmali sya'ban sebab oleh nyempurnakno wulan sya'ban al adada ing wilangan kapan sya'bane pun 30 niki wis otomatis sisu e berarti napa-napa pasa. Au ru'yatil adli atau ningaline wong sing adil hilal syahri ing tanggal rembulane wulan Ramadan. Fi haqqiman ing dalem hakih wong Nama siril qasri kang sakandape perjalanan nek ngesor salat. Hadzal ladzi asyara hadzal ladzi asyar ilaihi rafi'i. Wan Nawawi yukhtaro bil Mohon kan sampean? Hadza utawi iki hadza takdir perkiraan biman duna masafatil qasri. Iku alladzi iku perkara asyara kang isyarah ilaihi maring alladzi sabu ar-Rafi'i Imam Rafi'i. Wan Nawawi uta Imam Nawawi iku ikhtara milih Imam Nawawi bil matali kelawan bidane pira-pira matla. Dadi maksudipun ngeten, ai ikhtilafil matala atau ittihadil matala. tedi ihtilafu al bi ihtilafi al-matali wasudipun nak wonten tiyang adil semerap tenggine hilali syahri ramadhan niki mungkin, kiambae dhewe kudu poso terus wong-wong sing park sangking mriku sing sekirane sangking tempat ru'yah, dereng wonten masa fatil qosri ugi oh melu poso pisan paham nggih niki cara tentakdiran Sayy Imam Rafi. Lah nak cari Imam Nawawi nentokno wong liya sing ora ruqyah iki wajib apa so, enggak didelok. Apa baladur ruqyah kalih balati tiyang niki tesih tunggal matlak napa mboten. Nak sakmatlak melu wajib, nak matlae beda-beda wajib. Niku kesimpulane. Jadi walhasil nak wonten tiyang semerab hilal Ramadan terus ki sampe ngomong nyekse na ting ngarama al hakim hakime terus no sesok ramadan niki berarti sing ruh lan sing ora ruh kudu poso kabeh asalkan jarak antarane baladir ru'yah kalih baladitiyang niku mboten napa mboten beda matlae yakni wektu metu ne srengenge rembulan niki fi waqtin wahid wa innamal fardhu ala syakhsin qodir alaihi muslimin mukallafin tuhar lan anging pestine utawi wajib wajibe poso iku ala syakhsin ing atase wong siji qodiro kang kuwasa sapa syakhsin alaihi ing atase saum sifat syakhsin muslimin kang islam mukallafin kang mukallaf tuhar kang suci sapa syakhs Artinya sing kewajiban poso niku tiang muslim boh lanang boh wedok pokok emu kalaf suci kia mbak emu ten head ni nifas lana head nifas ora kene tapi wajib kodo Wasyar tuna fli nia tun lisomi kobla zawa li hali yaumi utawi syarati sunat yakni poso sunat ikun nia tun niat lisomi maring poso kobla zawaliha. ing dalem sak dirunge zawalisyamsi li kuliyau min ing dalam saben saben dina dadi nek paca sunat pasa sunat niku nggih tetep kudu niati niate kenek mulai dalu kenek sawuse fajar pokoke sak derenge ling sire napa serenge asal kan sak derenge niat ki ape derenge perkara sing batalaken poso Waiya konlah namun ono apa som iku fardhon iku fardu syaratna niyatah mongko syaratno ingsun niyatahu ing niat fardu qad uyyinat hali temen teman dientertentokno apa niat min lailihi ing dalem pengine iku wong mubayyatatan hali haliti inepakan kala lanak puaso fardu kata sramadan ngeten iki syarate niyati kudu nok bengi lan kudu ditakyin nggih niati kudu ditakyin Ramadan uza usolli eh kok salah astagfirullah lazim napa nawaitu sauma ghadin an ay cek macam meskilah aku piye piye sapa saiki ay nawaitu iso niat ta aku itu, nawaitu nawaitu ah ora gerungu kowe nawaitu terus yang pada ragu rumah. Ramadhan di sana ti, ha Ramadan ni baru Ramadan ala, kau isi Ramadan ni biye, ah Ti muda fno, di nak ah, ha? Bayu, kalau mu alifurahimullahu taala. Qad uyinat min lailihi mubayyatah. Jadi kudu ditambyet, kudu ditayyin. Niku nak paso fardhu. Wa bintifai muftiri siyami, haidun nifasin, ridatil islami. Wa bintifai muftiri siyami, lan kelawan utawa sertane ora anane perkara sing batal opo Rubani apa haidin rubani haid Nifasin lan nifas Riddatil islami a'udzubillah Kemurtatan sang islam Jadi maksudnya Puasa fardu, puasa lintu Ini sami ini Kudu syaratnya nak kepingin sah Kudu mbatan disarangi Kalih perkara sing batal Batal no Apa sing batal no Haid Nifas Murtad Termasukin apa meneh Jununikul Jununi kullal yaum laakin man yanam jami'a yaumihi fasakhihsiyam asline jununin karena wazan diwaca jununi jununi asline jununin lan edan edan iki termasuk badal apa nak pancen kullal yaum ing dalam napa iku jenenge sekabiane dina artine ngeten maksude kudu slamet saking junun fi jami'il yaum jadi upamani pas-paso kok junon sekedap buatan sahpun, buatan maksudipun jadi setelah metis saking junon ini kuduku laliyawam jadi kalau fi asna'in nahar kon ini majunon batal paswani lakin man yanamu tapi neutei wong sing turu sapo man jami ayaw mihi'in dalam sekabiani dinani man fasokih mongko iku becik menenosiro ing paswani iku man lana'an wong turu lho mulai salat supur tak turu nambe magrib deng lagi tangi posane sah napa boten tapi yo keblacut salate ku yo no, ora ndi wa alaihi ba'da yaum kapan ditakoki jare nau musaim so ibadah ya seluwe apik tenimbang rasane tapi yo salat wa iyu fiklan lamun waras ba'da muhammad alaihi wong sing ayanen ba'da yaumin ing dalam setengah dino walau lu haidhatan senajan anane ba'dul yaum iku cuman sak lahdzah tok samongso, mongso yas hu sah minhu sanging iku muhma alih apa saumun so, apa poso maksudipun ngeten nak wonten tiang pas poso kok ihma niki posone tetep sah walaupun ihma empeh satu hari bagi ana warasi kedik tok niki pun mboten apa-apa sah jadi saya ini ono muhma aleh, ono naim, ono majnun, ono haid, ono nufasa. Nak ketendang head kali nifas kali junun, walaupun sekedap, walaupun sekedap. Gambarannya ini apa head kok sekedap? Gambaran ini yang itu na, bengi ini ku kaya mbak ispirang-pirang tino head, bengi satu dunge subuh mau mampet bersatu swes. Tiba-tiba asar itu metu meneh sak geceritan rong geceritan ngeten darane iki khoten nah magrib wis batal posone niki pun nifas ngeten tiyang meh magrib kurang lima menit babaran Bar babaran ngetokno getes sak ceretan bloko batal posone niki pun nifas ngeten la junun wonten tiyang poso majnun majnun e rasuhe suwe cuman 5 menit gendeng ya baik. niki berarti posone napa ba fatal tapi nak wong turu nah niki benten ngebleng sedina suwenge turu oh, sedina suwenge kapan niate sedino niki turu pon niki hukumipun pasane sah tapi nak muhma dipuntingali nak pancen turu sedina turu muput eh kok apa kok turu eh eh mak berarti posone mboten sah la nak waras walaupun luhaidhatan

Wakulli ainin lan meneh yarati kudu rano a lan saben-saben kahanan wa salat kang tumekkoain jawfin, ing perkararo sing diarani jauhpokoi syaati meneh pos iku aja sampai ana a sing nyampe ting jawf boh liwat irung boh liwat kuping boh liwat sangkem liwati bundi bimanfadin bimanfadin sangking aymin manfadin sangking dalan sing terus wa dhikrin lan sertane ni iling sauman ing poso contohe jawof kalbat ni koyo weteng wa dimagilan utak sumal mudhuni moko kari-kari piro-piro ada uyo wa duburin lan kaya dini dubur wa batinin lan jerumin udunin sangking kuping kala deti niki syaratiposo niki ojo sampe onten ain sing mlebu Jauh jauf liwat manfaat. Lanak nek lewat manfaat, niki mboten napa-napa. wonten tiang adus pas-paso-paso, liwat pori-porine pori kok ternyep-ternyep adus ndut njero. Niki mboten napa-napa, merga mboten liwat manfaat. Lah nek suntik utawa diapakne ngoten niku diin. Waduh, lah niku ya opo khilaf. Wonten cendera ni batal secara mutlak. Wonten sing darani mboten batal secara mutlak, wonten sing nafsil, nak pancen sing dimasuk noni, niku kok sekirane dadi gentine pakanan nggih batalno, nak mboten nggih mboten. Qala al-muallif rahimahullahu taala Ha ha qala al-muallif rahimahullahu taala Lah rokok niku ya napa termasuk ain napa mboten? Ha rakok ain napa mboten nggih batal napa mboten batal nggih qolal muallifur rahimallahu taala niki contone jawf wa teng dim <timang> ila akhirihi wal amdili wal wa'i wa bistiqyai aw akhrajal maniha bistimnai wal amdi gatafitin haidin wa lanat jali wadimaring wati dadi aja sampe wong poso niku sengaja sengaja wati wabistiqyan la sengaja jarak nggih niki hukumipun batalaken salat eh kok salat napa-napa poso waduh sarakaru-karuan wabistiqyan lan kelawan nufreh mutah-mutah au akhraja atau wong uto wong almani ing mani istimna'in kelawan istimna, istimna yakni nuprih matune mani niki setuju mboten poson jimak secara amdan terus mutah-mutah ganti -mutah sengaja ngedalaken mani kanti sengaja wa sunnama ilmil hurubi yuftiru suratin wa aksuhu tasakhuru Kala wa sunnalan din sunataken ilmil hurubi serta waruh tinggini surupi seringi opo sing disunataken yuftiru apa yen to mbukok sapa wong bi kelawan cepet wa aghsuhu lan iku suwali al fitr at tasahuru utawi sawur dadi nek ana wong kok yakin mun nek wis maghrib yakin wis niku disunataken enggal-enggal buka buka ora kudu nganggo sega nganggo sacegokane banyu niki mun buka Nih. Lara saur walian saur niki sing apik dipun undur pokoke aja nampik diki sek nek wektu iku subuh nggih Wal fitrul bil ma'i li faqdi tamri wa agsu wa wogsluman ajnabaq balal fajri Qal al muallif taala wal fitrul lan tisunataken apa buka bil kelawan banyu li faqdi tamri krono kesepen nenggoe kurmo Pokone iki pertama sunate ngangge napa kurma. Nek kurma gak no ana sunate ngangge banyu. Disunataken meneh wa gusluman lan disunataken apa aduse wong anjnabah sing junub sapa maneka bilal fajri ing dalam saat sadurunge fajar. Sunate tiang nek pas Ramadan iku kok junub, nggih. Upama nek pengi kok ngempali estrine merga nek uhillalakum lailatal siyami rafadhu ila isaikum Niki sunate saderenge fajar pun adus kriyen kersane Boten kelebetan toya wayukrahul alqwa zawkun wahti jamwa manjuma in inda fi tren min siam wayukrahul ntim makruhaken alqwa ngemah-ngemah ngemah-ngemah perkara napa mawon ada hukume makruh lan ngijibi ngijibi Kala al-muallifu rahimallahu ta'ala Ngijipi, ngijipi jangan Ngijipi apa, ditilat nanti ngilat magro wahti jamur lan Canduk-canduk nge megro Nambah wadhan hadis aftarul hajim Wal mahjum Sing hajim mokel Sing mahjum mokel Tapi tidak wili kalimah syafi'i ini Kau ngeh Wa majjuma'in lan isimau Dimakruhakan meneh majumain ngelebih no nopo isimau banyu inda fitrin in dalam nalikane buko nalikane api buko min siya min sing poso maksudnya pun ingatan nak jeningan nikipadi buko kok terus jibok banyu banyu ini mbok kemok no mbok lepeh no ini kumekroh ammas tiya kuso imin anapun utawi siwakane wong sing poso pada zawali in dalam sausiling siri sering ini fakhtiro Monggo ikutin pilih Apa lam yukro Uli ora dimekrohaken Ora dimekrohaken Apa iku istiak uh, Nah ini cara Imam Nawawi ke? Cara sebagian ulama Siwakan Sa'usi zawalu syamsi Ini kimbatan makroh Bagi tiang enggang poso tapi kata nak lintu madhab syafi'i kata saya nambah madhab makroh, madhab imam ahmad madhab ini wayah rumulan harum alwisalu apa nyambung poso luru jadi ono wong poso Saiki ki poso mengkin mboten buka mboten nglakoni napa-napa sesuk poso meneh niku jengene wisol ngoten niku jengene haram. Kalau wassunnatun siyamu yaumi Arafah illal liman fil haji haitsu adhafa. Kalau wassunnatun lan iku sunat siyamu yaumi Arafah utawi poso dina Arafah. illa liman angin ketwi wong fil haji kang tetep ing dalam haji haithu adu'afahu sekiranya ngapasakan apa saum ing ikuman jadi napas dan arafah yaitu tanggal sungguh dil hijjah dilpun sunatakan poso kecuali tiyang sing haji tiyang sing haji pas wukuf ting arafah, Neko nambah buat sunat nomor kene biasa nak poso lemes dongo neng mungkin kirang giat. Wa siti syawwalin wa bil wila'i awlaw wa asyura wa tasu'a. Kala wa siti poso tanggal 6 Syawal niki meh insyaallah bi idzinillah. Dati Ramadan gangi sedina riyadhin tanggal kalih poso 6 Syawal. Maksudine 6 Syawal iku ping 6. Nggih, 6 dina maksude. sing apik wilak wabil wilal kelawan nuli-nuli iku aula luwe utama ay saumuhabil wilak iku aula jadi langsung tanggal loro 3 papat 5 enam men dicangkang wa asyura alan poso asyura mergane poso asyura niki minongko poso sing dilakoni krana nyukuri kenikmatan yaiku kenikmatan nabi Musa dipun slametake sangking fir'aun kala jarikan nabi Nahnu awla bimusa minkum Wata su'a lan poso dino ta su'a Lekannya nabi ini Gada azam saat teringin kabundut ke Kerasan iso para sohabat Otokannya nabi ini Poso butan cuman dinten 10 da Tapi kali songone Ben ora podo kali tiang Yahudi Wasomulith naini Kazal homi suma Ayami bidin Wa ajiz liman syaraq Waso muih se ni lan disunat no meneh lan sunat basaso Dino Senen Senen mereka Di kelahira kanya nabi kanya nabi ditagoi tibain jauh beda kaya umun nuih tufi iku monodina kelahiranku lan malih wonan hati sing en digaken nak no Senen kemiskidinane ardul amal wa anak uhibbu ayyur fa'amali waana so immun Kadaiku goyodini iso umum Abu al-khammi al-senen Al-khammi su'utawi dina kemis Ma'ayyami bidin Sertani piro-piro dina sing Padang-padang gabi Senen kemis sunat Terus tanggal telulas 14.15 Ya sunat jengene ayyamul Bid wa'ajiz Lan pecek menangno siro Liman maring wong Syaro'a akan tumandang sopoman Fin nafli engka lemposo sunat Aya keto ahu ing yen tomo mutus opoiman ing snavel bila kodoin kelawan tanpa kodo walamnya juslan orawenang opo kot un opo lima maring perkara kot furido kang teman-teman din vertuaken opomah Maksude nak wonten tiang posa sunat Niku keging umpami terus dibatalno batal no jam rulah gellak terus jaluk ngombe keging. Tapi nak poso fardu Katus Ramadan ngeten iki Atau pas kodok Teng Ramadan Niki mboten kene Dipun gagalakan ka mboten kene diputus Wala yasih khusumu Yaumil idi Wa yaumi tashrikin Wala tardidi Wala yasih khulan Orasah Kalau pas ni lima ngatus Pas itikaf lima ngatus Kurang sedih wala yasikulan ora sah opo sawu yaumil aidhi opo poso dina riyaya wa yaumi tasyrikin lan dina tasyrik wala tardidin lan ora dina syak tardi yani dina syat dadi poso sing dinten idul fitri utawa idul adha niki hukumipun boten sah lan boten kenging lan haram ya wa yaumi tasyrikin lan dina tasyrik boten sah sakali awas saja salah faham wonten tiyang ngomong Nak dina it iku nak bagi tiyang sing dhewiritan oto qadha niki kenek jare niku keliru Boten kenek walaupun kada wiridan poson Daud mboh apa nak sing it niki mboten kenek tasrek mboten kenek. Sing ana kenek niki walatridin lan ora poso dinasak. Dinane 30 Syakban nalikane mun rame tiang-tiang ngomong jare ruyatul hilal. tapi nggak ada ketetapan dari kodi niki jenis yang musyak itu haram di pasani tapi nak uang sing wis di pengadatan kok pas kali syak mbak masalah atau poso nazar atau poso kodo atau disambung kalian nisfu sya'at Sedulungi nisfu sya'ban ni kau Ngi hukumi betul nopo-nopo Mula nih, nih nopo -nopo. terus eh La iwa ora lamun nyocoki opo iku Sawmi tardid Poso dino syak Adatan ing pengadatan Au nadhron atau nazar Awal sholat nyambung sopo wong asoma ing basa bisa men kelawan poso marra kang mesti liwat opo som nek sampean mure tanggal 15 Saban poso 16 poso terus nambe dina sak mboten napa-napa niku jengene awal sholat sauma bisa men marra lan ngeten pas nisa saben poso 16 poso leren dina sak kepengin poso mboten pareng Yau kafirul mufsidu shauma so yaumi min ramadana iyta ismi yukafir wa jibayar kafarah soba al mufsidu wong sing ngerusak ngerusaken shauma so yaumen ing poso sedina min ramadan iyta lamun wati soba iku mufsid ma ismi sertane dosa kamisliman kaya dine sepada ai hadhil kafarah iku kamisliman iku kaya dine kafarah wong Dho kang dhihar sopo man. Seng wajib bayar kafara ku cuman sing lanang tok la alal maroh. Ora ingatasi sing wedok Wakur rirot lan din bulan baleni obo kafara. Inil fasa dekar roh. Lamun bulan baleni sopo almu jami ing iku rusak. Kakar rohu digesi bulan baleni sopo al jami ing iku fasad. Masutipun. Nak wanten tiang pas Ramadan ngeten iki kok ngumpuli bujune sengaja lan ngerti nak iku haram. Berarti ini dosa dengan jimai. Baten musafir sing tujuh lan Iku berarti posone rusak. lan ini wajib bar kafaroh. Kafarohi podokaro kafarotud. Kafaroh Zihar ya iku merdeka no budak sing mukminah muslimah salimah minal uyub. Nak ora ono iu berarti posorong ulan mudata bi'en. na ora mampu nyukani mangan wong 60 miskin permiskin miskin satu mod nah sing wajib bayar kafar lagi cuman sing lanang tok nak sing wedo ora wajib bayar mulane jengene la alal maroh lah terus saiki tanggal si jima tanggal loro meneh tanggal telu meneh piye kafaroi double terus per jima kafaroh ngoten mulane wakurirat inil fasada karoro Walaazimun bil mauti duna shaumi ba'da tamakkun likulli yawmin. Kala walaazimun lan iku wajib bil mauti sebab mati duna shaumin ora poso. Ba'da tamakkun ing dalem sawuseko nganglikulli yaumin keduwe saben muddu to amin utawi sakmute panganan ghalibin sing kaprah fil kuti ing dalem perkara sing digawe kekuatan wa jawazu. Lan podo menang ulama al-fitra ing muka li khawfi mawtin kronawuti mati. Maksudnya pun ngayatkan. Nakwantan tiang pecah tesih kadah tanggungan poso. Padahal janin dik -di mampu kya mbak e ngodoni. Tapi orang yang ngodoni terus mati kya mbak e. Niki posone ni digentos tiap hari kok tiga i nopo fit satu mut. Niki jini walazimun bil mauti duna sawmi. Ila akhirihi. La sebagian kaulda wono. Mbaten dikodoni kali ahli warih. Ahli warih. La nopo niku pakaran sindiket. Noting tiang miskin niku. Ghalib ikuti balati. Jadi balati nopo ikuti. Yonikum pun. Wajah wazul fitrali khawfi mauti. Arti ini wong poso. Terus buah sakit. Buah nopo orang kuat. Nampik kuatir mati. Kene kia mbaimu kak. Wa marodin lan kronoloro. Wa sefarin lan lungo. iyatul lamun dawa apa safar yani safar qoser wal murdi'in lan wetine wong sing nyusoni wa zati hamlin lan watun sing duweni wetengan yani hamil minhu haa sanging iku napa iku jene ala nafsihi ma qala minhu sanging somu khafi murdi'in wa zati murdi hamlin weti sanggo poso ala nafsihi ing atase si awak dewi ne lan zati hamlin duron kala eh, weti eng nopo niki wa khawfi murdiin wa hamlin minhu ala nafsihi duron badak ing kemlaratan bada kang pertela apa dur wa yujibu lan majibaken apa fitruhuma al qada a ing qada dunal iftida ora bayar fidyah maksudipun ngeten dadi nek wonten tiyang sakit mboten kuat poso kenek ora poso wong lunga sing wis masa masafatil qasri Uki kenek buatan poso asalkan lungani saat dereng esu subuh lan lungani mubah lah saya kena ono wong wedok nyusoni anak e atau hamil nak kiamba e niki poso kuatos awak e dewi niki bahaya kenek kiamba e ora poso tapi wajib kodok fitiah bi buatan wajib tapi nak di ne uli ora poso karena wedino anak e to niki wajib kodok lan wajib bayar fitiah wa muftirun li haramin li kulli yaum mudun kama marra bila qada isab kaono keneh ka eh sing haram kala wa muftirun utai wong sing mukil li haramen krana tuwek li kulli yaumin aa ha, iku keduwe saben-saben dina mudun utawi samud kama kaya perkara marra sing wis kliwat apa wa muftirun utai wong sing mukil li haramen krana tuwek nemen Ikul ikul iku likul liyaumen iku katresama saben dina mutun utai samut kama kaya perkara merra sing wis liwat bila qada isau min kelawan tanpa ngadani pasa maksudipun nek wonten tiyang pun sepuh pun boten kuat pasa niki genek ora pasa tapi gambae wajib bayar samut tiap din tentem-tentem ditebus samut wal mudu wal qadli zaatil hamli aw in khafata litifli wal mutu utawi mut lasak mut wal qada ulan qada iku li zatil wajib ing atase si wadon sing duweni wetengan yakni hamil au murdi in wong sing nyusoni in khafata lamun wedi sapa zatil hamli lan murdi litifli maring bocah ciri mau terang no nak wonten tiyang hamil atau murdi kok kuatos nak poso kuatos ana anake Kenek beten poso tapi wajib kodo lan wajib bayar sakmut per hari wallahu alam